Sediwa iya. Merpeki dhateng ingkang wayah kula nyadong dawuh. Pawarta kang ndak tampa kowe sing entuk wahyu. Mane Imandaya tlutuh Kumalasari. Kasinggihan mekaten Yang. Putuku Ngger Sediwa, wong kang bisa medhek kamulyan kuwi abot sanggane. Mesti akeh titah sing kepengin kemelikan satemah tukul rasa iri drengki. Kanggo nyapih lan kanggo sifat kandel. Kanggo sifat kandel kowe bakal tak paringi aji tulak balak supaya sapa wae ora kena lan ora bisa ngganggu gawe. Oh inggih. Ngaturaken panuwun Kanjeng Eyang maju mrene manglunga janggamu tak benget aji tulak balak nggih. Cara ngene iki suwe mijet wae ngranti empal pinecok gudir binendu Sediwa mati ngatang-atang dadi bathang nadyan kowe entuk wahyu ning tanpa guna merga kowe wis tumekaning pati. Penemban Durna kendhogong si wahyu mara iki gawanen lunga Penemban Durna. Kandhani kok ngeyel kowe Ngger Sediwa. Bayi wingi sore kok karep methik kamulyan karo nggayuh kabegjan. Kalah sembur kalah ngelmu karo pun Bapa Sukalima. Kendhogong si wayu bisa tak cekel. Tegese sing entuk gawe dudu kowe. Ning sing entuk gawe Angger Duryudana Sediwa. Lakon ngeten kaca kanteja jawi langit yen tandangane gegono mibur-mibur wancal pundak mlintir jangga Gatotkaca kok ngendhek lakune pune Yang. Nggih, bekti kula mugi konjuk Kanjeng Eyang Begawan Abiyasa. Tak tampa. Ana wigati apa? Nyala wadi sanget. Saksamunipun paduka Kanjeng Eyang mrebeki Paman Sediwa. Kok dumadakan Paman Sediwa menika lajeng kantaka. Menawi ngaten pejahipun Paman Sediwa wonten gandeng janengipun kaliyan paduka Kanjeng Eyang Begawan Abiyasa. Lho, kok ndumuk karo wong tuwa? Apa kelakon simbah kok tegel karo putune dhewe? Kersa ngangkeni menapa mboten? Yen mboten kersa ngangkeni Gatotkaca ora trima. Arepa pinter sekti ning kowe bocah wani karo wong tuwa kuwalat. Kowe bakal kuwalat. Ora ana menungsa sing malati kejaba wong kang menggok kejaba wong kang nakal budine. Gatotkaca aja melu-melu prayogane mundura. Utang pati nyaro pati, utang wirang nyar wirang.
lakon potol mestakane yang abiyasa. Mrene ayo bablas lampung Gatotkaca arep nglangkai abiyasa. Ora ana critane kowe iso menang karo mbahmu Saptarga iki. Sing ora trima golek ana abiyasa. Astaga menawa beri gandel buntut wisa. Nger Angger Duryudana badhe ngaturaken misungsungaken Kendhaga ing Si Wahyu nggih. Pun bapa pikantuk damel kula ingkang badhe ngaturaken wahyu Manik Imandaya Tlutuku Mara. Nggih Angger Duryudana pikantuk damel pun bapa nggih. Tandha teka mangkono dayaning wahyu Manik Imandaya Tlutuku Malasari. Wujude Kendhaga kang cinidra sang Tapa Penemban Durna gedhe walate satemah danguning dangu ana perbawing saklangkung ngageng salah kedaden dadi wraha. Sing ngene kok malah kula dadi celeng kaya ngeten iki pripun, Dik? Dik sing nguni kula nyuwun tulung. Mbok kula nyuwun dipun ruwat dicuni sampeyan teng pundi. Iki kok ana celeng. Lho dicuni kelingan apa mboten? Wujude celeng ning suarane kok Kakang Durna. Kula nyuwun dipun ruwat. Kula nyuwun dipun ruwat dicuni. Lho kurang ajar. Kurawa. Padha nyekel gaman Kakang Durna dipangan celeng. Celenge gebuki. Yo. Oh, jangan. Ayo gebuk. Awas sunduk. Sembelih. Sembelih. Ojo ge. Pandhawa Werkudara Janaka kono ngendi? Njaluk tulung pun bapakku njaluk diruwat nggih.
Mrene Petro. Bapak priksa napa mboten? Piye? Bapak priksa napa mboten? Wong aku ora nandhang Papa Nitya, ya aku weruh. Nek Bapak priksa kok enten lakon sing nyolowadi ngeten iki, Ndara Sedewa kok pejah. Mongko sing mejahi kok Begawan Abiyasa. Niku lumrah napa mboten, Pak? Sing mateni sapa? Ingkang mejahi Begawan Abiyasa, mbahe piyambak. Nek saking pangeras kula niki enten bab sing nyolowadi, Pak. Janjane Abiyasa nika sinten, Pak? Nek cara kula sampean ora trima. Sejo. Ngaturaken kediwasan Kanjeng Rama kula nyuwun adil, kula nyuwun pengadilan. Lho kok semune kaya wong lokro Sejo? Matur dhateng Kanjeng Rama. Kelenggar menika kula cabar gagar wigar tanpa garya. Sing entuk wayu sapa? Paman Sedewa ingkang nampi kamulyan Rama. Yen ngantos paduka Rama Prabu mboten saged Boyong Wahyu Manik Iman Daya Tlutuh Kumalasari ora paedah Sejo duweni wong tuwa. Yang dede kalono kalayatan takut maringkut ringkut ladalah. Oh, anakku ngger Sejo. Nadan dikaya ngopo kowe turasku wijiku. Anak polah wong tuwa keprada. Pandhawa. Sing Wahyu Manik Iman Daya mungsuhe aku. Iki lha kok ana buta selamun-lawun gedene. Ya dasar nyata. Kowe takon marang aku jenengku Cakra Birawa. Kowe Cakra Birawa. Janaka mundur. Janaka mundur aku goleki. Aku goleki Sedewa. Ngepok koncane kadangku Dimas Sedewa. Dudu perkaramu. Mundur. Ora gelem mundur gaglak limpamu kowe. Hei! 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 Werkudara wis ngerti karo aku. Aja meleh kowe. Bojomu pira anakmu sapa aku ngerti.
Aku Cakrabirawa ngamuk punggung golek Sedewa. Aku sing palang dodo Golek Sedewa. wong Werkudara. Gagrak limpamu. Wah, deplok tungkakku pecah dasmu. Hei! Oh! Oh! Ha! Hei! Hei! Bos! Ha! Hei! Bos! Hei! Ayo Melayu. Hei! Sela sanggang kara Sudibda sawara-wara gengnya bendha gajah. Mlayu-mlayu kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Ana buta jenenge Cakrabirawa goleki Sedewa. Mongko Sedewa mati. Negara geger kowe dadi ratu ora bisa gawe tentrem mudhun saka dampar. Ladalah. Oh, iki kana buta wujude ngembari padha karo aku. Aku Cakrabirawa sapa kowe? Kowe takon karo aku jenengku Dewa Amral. Kowe Dewa Amral. Dasar nyata. Aku golek Sedewa. Ora sanggup koncane Sedewa sing ala Dewa Amral. Yen butuh nglecak balung nyokot daging ngombe getih. Klethaken balungku. Wah, glundunge mimis modar kowe. Hei! Ah! Hei! Oh! Hei! Oh, yo! Hei! Wurno! Hei! Oh! Oh! Hei! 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 Apa tumon abiyasa kok mabur? Abiyasa mabur le perang dadak mawi nyokot. Mongko yen upama nyokot kuwi pakarti ning buta, nek lanang yen wadon kuwi ora seksi. Yo, kanggo gemeni wanci abiyasa. Yen pancen kowe abiyasa kang sejati kok tak tamani dayane caraka balik ora apa-apa. Ning nek kowe dumadine berkasaan, aku tak mantek dayane caraka balik mbuh apa dadine mengko. Bos. Waduh mati.
Lah kok Durga meneh? Kowe membo abiyasa. Ya Kyai Semar Badranaya. Mergo aku wis kadung nyagui putuku Duryudana. Dheweke pasrah jiwa raga kepengin gayawayu manik Imandaya Kyai. Aku sago ingkang budidaya nanging syarate sesuk yen mati sekmane dadi wajabalaku. Tak rewangi kaya ngene iki nek isih ketemu karo kowe meneh Kyai, isih ketemu karo kowe. Lakon apa wae Durga yen isih ana danyange wong tanah Jawa urip, ana bumi Jawa Dipa kene iki sing arep ganggu gawe wong Jawa mungsuhe Semar. Mula yen ana menungsa karep nyingkirke akidah, ganti akidah, nyingkirke wilujengan wujud apa wae aku ora trima mergo aku danyangi wong tanah Jawa. Durga sak pranakanmu setan blang blis gundul tuyul gendeng mungil singkirna. Aja nganti ana sing kecret manggon ana bumi kene, papan kene, pekarangan kene sak kiwa tengene. Yen ora gelem minggat isih nekat arep mbajut mungsuhe danyangi wong tanah Jawa. Aku jaluk pamit ya. Minggat Arjuna muridku Arjuna. Arjuna muridku aku njaluk tulung nggih aku njaluk tulung. Mangkono Dian Arjuna tanggap ing sasmita. Ngenipun mandheng ngagem netra permana jati ya netra batin. Ngerti sejatining wujud ponang Wrahaden sembah kaping 3 satemah babar jatining wujud. Kendhaga iki si Wahyu Manik Imandaya. Sejatine sing entuk sedewa ning sing nemu kendhagane pun bapa. Arep atur kanggir Duryudana malah salah kedaden pun bapa dadi Wraha nggih Arjuna. Inggih nyuwun pangapunten. Lepatipun ingkang putra bapa penemban. Malah kowe tak tampa mergo iso ngruwat pun bapa. Paripaksa ora ning sing entuk gawe sedewa kendhaga iki tak pasrahke Pandhawa. Pun bapa bakal kandha nang Ngastina nggih. Kaya lindhu sedina kaping 7 bumine horeg satemah kilat kumeclap yayah nyigar jagat labet perbawanipun buta kalih Dewa Amrel lan Dedya Cakra Birawa. Noyan ayo Baskara timangsa babar jatining wujud. Oh menawi Koko Prabu estu sampun tega dhateng ingkang rayi. Bedah menapa kula dados ratu yen tanpa pengayoman Koko Prabu kula kapejana kemawon kula nderek.
sami aji sampun ngantos kaduk manahipun klentu ing penampi pun kakang nggenipun mimba dados brahala yektosipun rak namung legani anak kula pun Seteja kanthi cara mekaten Seteja lega manahipun dipun anggep yen wong tuwa ndombani wong tuwa mbelani dhateng yoganipun piyambak menawi ngaten Koko Prabu mboten tega dhateng para kadang Pandhawa babar pisan mboten Yayi Punta yen mboten tega kula nyuwun buktinipun Dimas Sedewa sampun pejah kula ing sagamalu yakaken Yayi Punta Doro, Wahyu, Manik, Imandaya, tak jaluk ora entuk rudha paripeksa deplok ndasmu. Wah! Hei! Halo. Entuk ora entuk wayune tak jaluk. Sareh sabar. Durung saiki wancine Bratayuda nyer. 2 taun meneh nyer Werkudara. Kinarya labo-labet lan dharma bekti kula dhateng kadang kula para Pandhawa keparing ing rayi kula badhe matur Dimas Sedewa labet banteripun subratanipun para Pandhawa nggenipun sami nyuwun dhateng Gusti ing rayi kula saged nampi kanugrahaning Bathara Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati Yayi Punta ngaturaken panuwun nyatanipun Koko Prabu sampun manunggal malih kaliyan Pandhawa lan kersa ngusadani Dimas Sedewa. Yayi Punta inggih pangajab kula kanugrahan ingkang sampun dipun tampi dening kadang kula para Pandhawa lantaranipun Dimas Sedewa saged dados sarana tentreming nusa bangsa lan negari lan dados manunggal tetunggalanipun para nayaka lan para kawula temah dados negari Ngamarta gemari pahla jinawi manunggal tetunggalan nyawiji tekadipun inggih ngaturaken panuwun purnaning gati Yayi Punta wilujeng Yayi Punta sakadang wilujeng para kawula ing negari Ngamarta manggya suka basuki kinalisna saliring bebaya manggih hayu rahayu niskala.